Ngitung. Nginung. Juli. 3 dina lho aku pengen nembang. Seta. Tuku kayu ireng rupane, buah duren buahe tomat. Aku ndereki Waluya. Ndereki dagan. Nek joget ku modele raine kaya nek lalere. Sinten niku sinten? Waluya dagelane kuwi. Balane kuwi. Kaya iso paresis lho. Waris ra iso jula-juli. Cengkok ya tetep cengkok anu apa ki nggodean rono. Ora Jawa Timur blas aku ya gedabikan nek nang krono. Ngono ya ngeyel. Wonge nonton iki. Nonton streaming. Karo nonton ya paling ngene tok. Karo ngene nyawang TV. Nah, tenan tok. Tuku kayu ireng rupane buah duren buahe tomat. Ning nang ora ketara nek kowe anu. Ketara nek kowe. Niki soalé sabut anu gawane Waluya. Lah nggih. Dameli aku ki ya patek srekno. Dek nek ora Waluya ora dagelan kene iki. Dagelan kene iki nek ora Waluya ora. Ha niki kanca kula rombongane Waluya dadi. Sampeyan ngece Waluya do ora trimo. Ketok Lho cangkeme ra ombo-ombo kabeh. Mula delengen rupane kaya botontah Jenenge Karawitan Waluya Fans Club. Nggih niku. Rabi ayu larang regane, bojo sinden marayasa murat. Iku ngono mongku yonan. Pokoke tangguh kabeh. Pasaran kono ben kena aku. Iki nek Kang Waluya biasane Pak Bupati. Ora iso Rama siji, Rama ngeclek gak iso langsung dangdutan.